Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kagem paguyuban karawitan Sekar Laras Utomo saking Nusukan, kula ing mriki makili pengageng Balai Jatmoko Pak Roni, sesepuh Mas Ardus, dalah para kanca ngaturaken gunging panuwun tanpa upami. Dene paguyuban karetan Sekar Laras Utomo dalu menika saged lan kersa ngisi kelingan selasa legen wonten ing Bale Sujatmoko. Salajengipun ngaturi pirsa dumateng para rawuh saha para paguyuban karawitan Sekar Laras Utomo pilih ing Bale Sujatmoko menika saben Senin Kliwon malam Selasa Legi mulai jam 8 ngantos jam 11 wonten kegiatan kelengingan, lajeng mangke kaseling Selasa Legi candhakipun wonten acara maca patan. Pramila dumateng para-para ingkang rena saha kepareng rawuh kula sumanggaaken, maca patan ing mriki mboten namung maos lagu tembang ananging ugi menapa to maknanipun ingkang dipun waos
Niko wonten Bapak Suparjo saking UNS ingkang menapa nedahaken maknanipun tembung-tembung Jawi. Ing mriki ingkang sampun dipun waos sampun ulang reh sampun rampung. Lajeng Wedhatama sampun rampung, Candrarini lajeng menapa malih? Nggih Candrarini kathah sanget kula mboten apal. Ugi kadang kala dipun tepangaken lagu-lagu macapat. Macapat lagu utawi cengkok ngaten menika rumiyin saking daerah mereka utawi kados dalu menika nggih. Kala wau wonten gending napa ingkang sepisan wau? Mboten ingkang Tejo Sari Sembowo Ketawang Pangkur Ngernas. Menika kula saged nedahaken bilih Ketawang Pangkur Ngernas menika saderengipun dados gending menika maca pat pangkur rumiyin. Pangkuripun naminipun pangkur menapa? Pangkur Kasmaran. Pangkur Kasmaran sering dipun bentuk dados gending dados pangkur ngernas. Kenging menapa dipun wastani pangkur ngernas? Rumiyin menawa kagem adekan saut akados langendrian. Wonten jenis tarian langendrian ingkang namanipun ngernas moro. Lah menawa kagem adekan menika dipun nameaken pangkur ngernas. Tetes kula panjenengan na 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 ngantos rampung menika pangkur ngernasipun ngaten bapak-bapak ibu-ibu mingkar mingkure ngangkara akarana karenan marti siwi sinapung resmine kidung sinuba sinukarta sinuba sinukarta benten niku ingkang wantah ning ngernas sinuba sinukarta mereh ketarta pakartining ngilmu luhung kang tumerap neng tanah Jawa agama ageming ngaji ngaten janipun ngen paguyane sampun apal lho Bu dartine ku apal niku basa pangkur ngoten nggih nek seserepan sanes nun sewu bapak-bapak ibu-ibu panjenengan kelingan menika napa streaming ini dipun siaraken tingkat dunia. Pamela wonten weling, wonten napa panyaruwe. Nuwun sewu ampun ses nalika wonten kene gangsa. Mungkin nek dingerteni wong donya kana mriku nyirik wujud. Nggih. Matur nuwun. Para miarso kakung putri kados sampun kula aturaken pilih dalu menika ingkang kepareng ngisi kelengan paguyuban karawitan Sekar Laras utama saking nusukan paguyuban menika nggih saking kelurahan Nusukan Kecamatan Banjarsari Surakarta makarya sesarengan kan Lembaga Pemberdayaan Masyarakat Kelurahan LPMK Kelurahan Nusukan ingkang dipun pangarsani Seksi Seni Budaya Bapak Is Sumardi. Penanggung jawab Lurah Nusukan Ibu Utik Sri Wahyuni SPMM. Pangarso Pradonga utawi Kerawitan Bapak Marino so Bapak Hali. Dene dalu menika kepareng utawi kanthi swarati Ibu Sri Darwati nggih Ibu Tatik Winarti nggih Ibu Hadi Ibu
Ibu Niken so Ibu Yani. Menawi panggenan wayangan no Suwarwati tasih nem-nem lari-lari. Ning dalem niku sepuh-sepuh langkung sae margi nate dados nem. Amargi nek sing nenen dereng nate dados sepuh, niku nate dados nem. Ingkang baken semangatipun saha menapa nggih kebersamaanipun kalian pengrawit kalian sedherekipun menika. Nun sewu kula rumiyin taun pitung dusunan kula tasih wonten konservatori saben dina kula enten lusukan kelening ngaten iki. Enten kilen peken niku nggene Pak sinten nika? Nggene Pak Broto nggih. Pak sinten sing ngene Pak Tanman nembe mawon. Ngene Pak Bantono, Wiro Bantono. Nggih. Lu siang dalu nang kelengan. Nek lu dereng iso nabuh lu tesik napa konser kelas tunggal kayak pedalangan ora iso nabuh. Nun sewu bapak-bapak ibu-ibu. Kleningan ning Balai Jatmoko utawi Macapat niku biasanipun mulai jam 8. Kala dereng jam 8 sampun ning mboten lamun wong sedaya kula saking besok ngenteni apa saiki ngenteni apa samudayanipun sampun sumadya. Nggih, kala wau gendhing ingkang sepisan ladrang wilujeng pela gangsal gendhing kang angkong kalih gendhing Tejosari pelok gangsal minggah ladrang sembawa kalajengaken ketawang pangkur ngernas pelok padhet gangsal. Bapak-bapak, ibu-ibu, pandemen budaya mliginipun karetan Jawi paguyuban karawitan Sekar Laras utama saking nusukan badhe ngaturaken gendhing ingkang angka 3 nggih menika gendhing Widaningsih kalajengaken ketawang Sinom Weni Gunjing larasipun pelok padhet 6 kula ambali paguyuban karawitan Sekar Laras utama saking nusukan Banjarsari Solo badhe ngaturaken gendhing Widaningsih kalajengaken ketawang Sinom Weni Gunjing larasipun pelok padhet gangsal. Semoga bapak-bapak ibu-ibu sawetahipun kasumanggaaken para rawuh ingkang sami lelenggan wilujeng midhangetaken. Nuwun. Thank you.
Yeah.
Bye.
Thank you.
Para rawuh kagung Mbah Putri, gending widaning sih kalajengaken ketawang sinom weni gunjing sampun paripurno. Dalem menika ingkang kepareng ngisi kleningan Selasa Legen paguyuban karawitan Sekar Laras Utomo warga agung Kelurahan Nusukan Banjarsari Solo. Para rawuh kagung sumawon putri, salajengipun paguyuban karawitan Sekar Laras Utomo badhe ngaturaken gending sarang winangun kalajengaken ketawang Puspanjolo Pelog Barang. Perlu kawuningan Pelog Patet 6. Perlu kawuningan bilih paguyuban karawitan Sekar Laras Utomo warga agung Kelurahan Nusukan Banjarsari menika makarya sarengan kalian lembaga pemberdayaan masyarakat kelurahan utawi LPMK Kelurahan Nusukan ingkang dipun pangarsani dening seksi seni lan budaya Bapak Is Sumarti. Dene penanggung jawab Lurah Nusukan menika Ibu Utik Sri Wahyuni SPMM. Pangarso pradangga utawi karawitan Bapak Marino so Bapak Heli. Dalu menika kanthi Suworowati, Ibu Sri Darwati, Ibu Tatik Winarti, Ibu Adi, Ibu Niken, so Ibu Yani. Gending ingkang angga sekawan, gending carang winangun kalajengaken ketawang Puspanjolo Pelog Patet 6. Wekdal sawetahipun kula sumanggaaken para lenggah wilujeng midhangetaken. Thank you.
Para rawuh kakung wah putri pandemen kabudayan Jawi mliginipun karawitan Jawi. Dalem menika ingkang kepareng ngisi kleningan selosel gen paguyuban karawitan Sekar Laras utama warga agung Kelurahan Nusukan Banjarsari Surakarta. Bapak-bapak so ibu-ibu ngaturi pirsa pilih benjang wulan Agustus menika wonten festival karawitan, festival gamelan tingkat internasional manggenipun wonten Solo. Terus mangke pengerawit-pengerawit saking Eropa, Amerika, Asia kathah ingkang rawuh wonten Solo. Menika wulan Agustus, minjang wulan Agustus. Ugi ngaturi pirsa bilih kleningan Solo Selegen dalu menika live streaming. Dados Bapak Ibu saged mirsani mbikak HP ini pun panjenengan panggilan Google non jalan pijet mangke terus YouTube dipun pijet minggil mangke dipun serat balai Jatmoko dipun pijet sampun kelingan menika nek pas mandek menika mriki gending wau nek pas panjenengan labuh kula buka niki langsung nggih pas jenengan nyindir Bu enten mriki Bu jenengan nggih dados menika ingkang mbentenaken siaran kerawitan wonten RRI rumuin siaran kerawitan wonten radio konser siaran kerawitan wonten ingkang wonten taman budaya mriki menika radi benten paguyuban kerawitan dipun aturi rawuh mriki latihan wonten mriki. Wonten bapak-bapak ibu-ibu rumen kelompok kerawitan lebih madek sekawan wulan. Saking pundi niku nggen gamelan niku wirun ngetan. Wut majeng dugi ngriyu lupute ketawang lancaran kendinge. Ning ditata apik nek nggih sekeca nika. Nggih. Dados mung latihan pindah mriki. Wong niki seragame kapiken nek batike niku wonten ingkang barek lah ingkang bahkan ngalami wonten Bale Sujat moko wah menika kadang kula sepuh rawuh Bapak Darsono sawetawis mboten pinanggih monggo Pak Darsono. Bapak-bapak, ibu-ibu, paguyuban karawitan Sekar Laras Utomo, warga agung Kelurahan Nusukan Banjarsari Surakarta, badhe ngaturaken gending ingkang angka gangsal. Gending ingkang angka gangsal, jineman ulur kambang, kalajengaken ladrang kapidondong. Nun sewu ladrang kapidondong menika pelok 6 nggih. Mboten pelok gangsal. Kula wangsuli gending yang kau gangsal jineman ular kambang kalajengken ladrang kapidondong laras pelok padhet 6. Monggo para kadang paguyuban karawitan Sekar Laras wekdal saotahipun kula sumbangaken nuwun. Ja.
Thank you.
Gendhing ingkang engko gangsal sampun paripurna jeneman Lur Kambang kalajengken ladrang kapidondong para rawuh kakung wah putri paguyuban karawitan Sekar Laras Utomo menih saking warga ageng Kelurahan Mesukan Kecamatan Banjar Sari Surakarta ingkang makarya sesarengan kalian Lembaga Pemberdayaan Masyarakat Kelurahan utawi LPMK Kelurahan Mesukan ingkang dipun pangarsani dening Seksi Seni lan Budaya Bapak Is Sumardi, penanggung jawab Lurah Mesukan Ibu Utik Sri Wahyuni SPMM, pangarso karawitan utawi pradangga Bapak Marino so Bapak Hali. Dalu menika kanthi Swarawati Ibu Sri Darwati, Ibu Tati Winarti, Ibu Hadi, Ibu Niken, Ibu Yani. Para rawuh kakung Sumawana putri. Kalawau sampun kita midhangetaken gending-gending kanthi laras belok padat gangsal utawi 6. Salajengipun gending ingkang angka 6 menika gantos padat barang. Gending ingkang angka 6 ladrang gandrung binangun pelok barang. Ladrang gandrung binangun larasipun pelok padat barang. Sumangga para kadang paguyuban karawitan Sekar Laras Utomo warga agung Kelurahan Lucukan Banjarasari Surakarta. Mugi kepareng aturaken ladrang gandrung binangun laras pelok padat barang. Para rawuh kakung Sumawana putri wilujeng midhangetaken. Sumangga. Thank you.
paguyuban kareptan sekalara sutomo warga agung kelurahan Nusukan Banjarsari Surakarta sampun kepareng ngaturaken ladrang gandrung binangun larasipun pelok padhet barang para rawuh kakung sumawon putri paguyuban karawitan sekalaras utomo ingkang dalu menika kepareng isi kelengan selo-selekin saking warga ageng kelurahan Nusukan kecamatan Banjarsari Surakarta ingkang makarya sarengan kalian lembaga pemberdayaan masyarakat kelurahan utawi LPMK kelurahan Nusukan ingkang dipun pangarsani dening seksi seni lan budaya Bapak Is Sumarti penanggung jawab lurah Nusukan Ibu Utik Sri Wahyuni SPMM pangarso pradonga utawi karawitan Bapak Marino so Bapak Hali dalu menika nganti Swarwati Ibu Sri Darwati Ibu Tati Winarti Ibu Adi Ibu Niken so Ibu Yani kepareng matur dumateng paguyuban karawitan sekalaras utama kula makili saking kanca Balai Jatmuka sepisan ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami dene dalu menika kepareng ngisi kliningan selosol gen ingkang kaping kalih nyuwun gunging pangapunten mbok menawi kanca-kanca saking Balai Jatmuka anggenipun nampi rawuh panjenengan wonten bab ingkang kirang menali penggalih kula piyambak ingkang anglantaraken lampahing gending-gending nyuwun agung ing samudra pasami menawi wonten bab kirang menali penggalih panjenengan para rawuh kakung Mbah Putri paguyuban karawitan sekalaras utama taksih badhe ngaturaken gending ingkang angka 7 kalajengaken angka 8 nggih Mas kalajengaken angka 8 gendingipun bandilori terus langgam angen teni larasipun pelok barang saha katutup ayak-ayak pamungkas laras pelok padat barang bapak-bapak ibu-ibu mangke kunduripun nderekaken kundur ngantos pinanggih ing wekdal sanesipun matur nuwun sumangga gending bandilori langgam angen teni terus ayak-ayak pamungkas laras pelok padat barang nuwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
Thank you.
teni rasa kuangan tu cara krungus maya eling yen tak enteni kledang kledang lakai